Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Billahi anta maksudi wa ridhaka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa hadatsani lan nyritani ingsun an Malik saking Imam Malik an Muhammad bin Yusuf an Sa'id saking sahabat Sa'id bin Yazid annahu satemene sahabat Sa'id iku kala iku ngendika sapa sahabat Sa'id amaro perintah sapa Umar bin Khattab sapa sahabat Umar bin Khattab perintah Ubay bin Ka'ab ing sahabat Ubay bin Ka'ab wa Tamiman ad-Dari lan ing sahabat Tamim ad-Dari ayyakuma ing yen to ana sapa karone mau sahabat Ubay lan Tamim sahabat Tamim linnasi krana ngimami manusa utawa ngimami sahabat-sahabat biada asrota rakaatan kelawan 11 rakaatan apane rakaate. Diriwayatkan saking sahabat Sa'id pas zamane Khalifah Umar, sahabat Umar bin Khattab niku perintah renggone Ubay bin Ka'ab lan sahabat Tamim. Jadi sahabat Ubay karo sahabat Tamim niki diken ngimami traweh karo sahabat Umar. Kon ngimami para sahabat liyane. Dari ngimami niku bi'ada asrota rakaatan. Ring ngimami dikon 11 rakaat. Dadi ora ngasek 20 utawa 23 rakaat mboten. Mek dikon 11 rakaat. Kala ngendika sapa sahabat Sa'id sing riwayatna mau. Waqat kana lan teman-teman ana al-qari'u sapa imam. Al-qari'u sapa imam kang maca iku. Yaqra'u iku maca sapa qari bil mi'ina kelawan pirang-pirang atus. Hatta kunna sehingga ana sapa ingsun na tamidu. Iku tetanggenan sapa ingsun alal isi ing atase pira-pira teken. Min turil qiyami saking suwene ngadeg. Wa makunna lan ora ana sapa ingsun nang sorifu iku buyar sapa ingsun illa fi buzu il fajri kejaba ing dalem kawitane pertelane fajar kejaba ing dalem kawitane pertelane fajar. Dadi ngoten wau dadi sahabat Umar perintah ring sahabat kalih mau dikon ngimami ring ngimami kon 11 rakaat. Dadi critakno karo sahabat Sa'id pas diimami mau sing maca sing dadi imam ring maca surat-suratan ku pirang-pirang atus. Dadi ora surat-surat pendek mboten. Ora trimo mek 50 20 mboten ngasih pirang-pirang atus surat-suratan di dalam salat tarawih tadi. Kaya-kaya hatta kuna sehingga mereka sudah termasuk sahabat Sa'id iku nggawa teken. Gawa teken mergo ngadege suwene gagal. Pemane kok ora nggo teken gemeter wae sikile. Perkara sing diwaos mau surat-suratan ngasih pirang-pirang atus. Wa makuna nang tasrifu illa bi bujul basri lan selesainya salat tarawih mau sampai iku meh apa meh manjing wektu fajar. Dadi meh wayahe sahur ngoten. Banget suwene to ngono. Mergo biasanya zaman-zaman kae mungkin niku salat tarawih dienggo ngatamno Quran biasanya nek zaman-zaman biyen. Jadi sing diwaca salat dawa niku karo ngatamno Quran. Ngoten. Sampai sahabat sing dadi apa sing dadi makmum mau kaya sahabat Sa'id uga nggawa teken. Mergo banget suwene ngadeg ngenteni imam maca surat-suratan. Cara saiki nggih akeh sing go ora melu pamane kok di model ngene iki. Zaman-zaman biyen niku tesih semangat-semangate para sahabat. Renggone cara iman-imane sing kenceng mergo menangi Kanjeng Nabi. Kaya-kaya nek wong menangi Kanjeng Nabi kan pamane tau sowan ngendikane Kanjeng Nabi sebagian cerita kan sing tau sowan Kanjeng Nabi nah kaya-kaya swarga neraka kaya nduk ngarepe lho ceritane.
kok menangi sowan Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi ngendika dhewe ana sahabat sowan sing mengeluh karo rohanine to ditane. Lho Kanjeng Nabi kula angger kumpul panjenengan niku kaya-kaya swarga neraka kaya nduk ngarepe kula. Tapi angger wis kumpul karo anak bojo, kumpul karo kanca-kanca, cara iman niku selot menurun, selot mudhun, selot kendho cara ngono. Lah jawabe Kanjeng Nabi renggone sahabat sing takok mau, Kanjeng Nabi ngakon ya kerep-kerep dolan rene ya. Kerep-kerep sowan renggone Kanjeng Nabi. Kuwi cara nganu wong nek cedhek karo Kanjeng Nabi iso tambah imane cara ngono. Kaya-kaya swarga neraka, kaya-kaya nduk ngarepe. Lah kadang wong sowan kiai sing alim, kiai sing keramat dadi waline Gusti Allah biasane ya ngono kuwi. Ngger bar sowan biasane ya cara semangate ngibadah iku kenceng neh. Engko nek wis biasane wis pirang-pirang dina kok balik ring omah kumpul karo keluarga, kumpul kanca, engko biasane ngibadah kendho neh. Lah model-model ngono kuwi biasane ya kaya mau dikon kadang kala iku sowan karo wong-wong alim, karo wong sing dadi wali-waline Gusti Allah mau kaya Kanjeng. Ben ngibadahe iku ora kendho ya ora ngono. Mergo setrume iku beda. Cara wong wis kumpul kanca, kumpul bojo, setrume ngabar. Dinyetrum neh kaya perlu dicas neh kaya upamane kok HP perlu dicas neh ben kenceng neh ya. Sahabat-sahabat iki kok kenceng-kenceng niki maksudnya traweh kok dawa maksudnya suwe ning gagal kok ya ora bosen utawa ora waleh. Mergo imane tesih cara wong sih kenceng menangi zamane Kanjeng Nabi. Ibadah sregep-sregep. Beda karo awak dhewe menangi Kanjeng Nabi mboten. Kon ngibadah rasa-rasa wis kaya-kaya swarga neraka tambah adoh. Ora kaya sing kaya dingendikane Kanjeng Nabi apa sahabat mau. Kaya-kaya swarga neraka kaya nduk ngarepe. Lah wong anggere sregep ngibadah berarti setrume iku kenceng, maksudnya setrume gede. Imane tambah utawa imane kandel. Selot kendho berarti nuduhno nek makin tipis imane ning Gusti Allah. Dadi ngamal terkadang pengaruh karo iman. Semakin imane kuat, semakin ngamale utawa ya ngamale tambah kenceng, tambah temenanan. Kini awak dhewe kok cara ngamal kok selot kendho ya mergo kuwi imane selot menipis. Gitu. Ya iki sahabat mau terawih ngoten niku suwi-suwi. Ngasek sampai metu fajar. Wa hadatsani an Malik an Yazid bin Rumain annahu satamane sahabat Yazid bin Rumain mau kala iku ngendika sapa sahabat Yazid. Kana ana annasu sapa manusa utawa sapa sahabat yaku munaiku padha jumenengi sapa nas fi zaman Ibnu Abi Khattab ing dalam zaman Umar bin Khattab fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan bisalasin kelawan telu wa isrina lan 20 rakaatan atane rakaate dingendikane malih saking sahabat Yazid iku beda versi. Pada zaman Sayyidina Umar reng lakoni salat tarawih iku ya ana sing 23 rakaat. Dadi ora 11 rakaat walaupun sebagian mau sing ngarep mau kan di sahabat karo sahabat kan dikon 11 rakaat. Dengan dikane sahabat Yazid bin Rumain suatu ketika nggih ana sing ngedekno salat tarawih 23 rakaat pada zaman Umar padha wae ngoten. Ya beda-beda kaya sing keterangan ngarep mau. Jadi perbedaan niku biasane kanggo sing kuat-kuat mungkin mau suwi-suwi mau mungkin sing ora kuat milih sing sithik, fisike wis lemah milih sing sithik wae. Sing penting nglakoni daripada ora sama sekali ngoten. Sing kuat-kuat melu sing dawa, sing ora kuat melu sing cendhek-cendhek matur sing ringan-ringan mawon. Tergantung fisike dhewe-dhewe.
Sing keliru biasanya sing fisike kuat tapi melu sing ringan-ringan. Fisike kuat melu sing ora pati, maksudnya sing ora suwe. Iku termasuk disawang Gusti Allah mungkin yo. Cara wong rohan, wong gotong royong, wong awake gedhi kudune nggawa sing akeh malah nggawa sithik. Disawang ora macem. Gotong royong pemane awake gedhi wekel nggawa watu siji apa nggawa barang mek suwidik ngono. Lah sing awake cilik malah nggawa mbrah ngono. Kudune duwe rasa isin. Di selama awak dhewe kok diwehi fisik sing kuat karo Gusti Allah, digunakan iku sesuai dengan kapasitas kita. Ben disawang Gusti Allah iku yo macem. Awak fisikku kuat. Berarti ibadahku kudune sing suwe utawa sing akeh mau. Begitu. Ya padha karo sejarah Abdul Qadir mbiyen pas nganu pas mengembara diwehi kantong karo diwehi duit dinar karo penduduk. Badine Abdul Qadir kan duit mau dienggo bekal kanggo mangan ta. Tetapi terus ana druwang tiba ka langit. Ceritane teng manake kan ngoten. Druwang tiba ka langit. Lah terus tiba ka langit niku diwaca tulisane niku. Inna majala sabati li du'afa ibadi liyasta'inu ala sholat apa? Ala sholat apa itu? Ala taat. Ista'inu ala taat. Sak temene syahwat iku diku tak gawe kanggone kawula-kawulaku sing apes utawa sing lemah-lemah kanggo nulungi kanggo ibadah. Ku nyindir Abdul Qadir sana terus dibimbing. Awakmu asline ku termasuk tak gawe cara omongan cara tak gawe dadi kawula sing kuat. Kok isih nrimo cara nganu cara sindiran nrimo dinar mau nrimo kantong dinar diwehi wong gelem. Ngoten. Iki kanggone wong sing kuat-kuat iku kudune cara nganu beda cara nganu. Beda karo sing lemah-lemah. Abdul Qadir termasuk digawe kuat untuk dibimbing Gusti Allah untuk druwang ka langit model ngono kuwi. Kon poso cara ngono. Kon tawakale sing kenceng ora usah nrimo wae wong terus. Digawe kuat karo Gusti Allah. Iku duwe isin cara wong. Intine duwe isin lah cara sampean kok dhewe fisik sing kuat ya melu sing dawa mau, sing ora kuat sing lemah-lemah mungkin wis lanjut usia melu sing cendhek. Coba sing cepet lah. Padha karo teng mriki rata-rata cepet. Nek teng Kudus kula nate nderek niku nduk sing masjid sing gedhe niku sing sanding makom Muria Makom Sunan Kudus niku kan teng masjid niku biasane nek Ramadan niku kadose kok nganu dibaca surat panjang kaya khatam Al-Qur'an lah. Di masjid sing besar niku biasane make surat-suratane dawa-dawa. Lah sing di sampinge masjid atau dalan yang masuk ke makom niku mangke ana jamaah dhewe. Ngetekno jamaah dhewe tapi pakai surat-surat pendek. Jadi teng Kudus mriku teng masjide sing sebelah niku surat-surat panjang, sing sebelahnya ngetekno jamaah surat-surat pendek. Jadi iso milah teng mriku. Lah kula awal-awal teng mriku pas dijak Guse dolan niku pas mampir teng mriku ape salat tarawih nderek salat tarawih. Lah kula nderek sing teng masjid kok maca surat panjang-panjang. Kula mboten kiat, kula medal niku pas niku. Musafir malah. Dawu ora tau mboten nate nderek sing dawu-dawu. Lah kula terus nderek sing sandinge makom wau, padha sing diwaca nggih surat Al-Ha mengisor niku. Sing di masjid mau surat kaya Al-Baqarah sateruse lho, dawu-dawu. Teng mriku saged milih nek teng Kudus dukune saniki mboten nate mriko. Apa masih berlaku ngoten niku. Ya intine niku wau. Naker awake dhewe lah. Teng jaman biyen iki ngoten wau. Dadi ring salat tarawih masih
jebos metu fajar nyedeki fajar lagi selesai iku padahal 11 rakaat. Ya, sebagian riwayat ono sing menceritakan kaya sahabat Yazid mau 23 rakaat. Jadi perbedaan niku gak usah diperdebatkan. Kaya sing tak jelaske dhewe niku bolak-balik sing sithik niku kanggone wong sing lemah-lemah sing ketok ya awake fisike isih seger nom-noman nggih melu sing 23 niku terus kualik-walik terus nom-noman melu sing sithik. Ngoten ya duwe isin karo Gusti Allah. Mau digawe fisike kuat melu sing sithik padha karo sampean zakat. Zakat duwe akeh kok. Duwe akeh rezekine akeh dalane kon ndi zakate padha karo wong sing ra duwe ya kudune isin. Ibarat zakat lho ya. Nek wong ra duwe zakat sithik gak apa-apa ora kira tiba itu. Nek wong sampean sugih gagal mobile wae 5 pamane. Tiru-tiru zakate wong sing ora duwe mobil ya beda nek mangke ketaterapan sampean, ketaterapan hukum. Gitu. Ketaterapan hukum padha karo bayar pajak iku. Kene sepeda motor kono mobil go larang. Ya sampean cara pajake padha karo tiru-tiru padha pajake wong sing sepeda motor ya keliru. Ibadah ya ngoten sampean. Ibadah kok fisike kuat. Kok tiru-tiru wong sing fisike lemah ya. Sampean ketaterapan hukum mangke. Ketaterapan hukum penggon kita ora macem disawang Gusti Allah. Kurang bener gitu loh. Begitu saja gelandur nih ceritanya mbuh sambung boten diangkat-angkat dhewe tapi bahan niku wau. Bahan utamane niku wau sing tamanane niku. Kita terus an Malik an Dawud bin Husain Al-Fatihah.